Alaika sallallahu, oh Muhammad, peace and blessings on you every day. Alaika sallallahu, oh Muhammad, you inspire me in every way. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada keramat tungkak sing iso bubar Sutioso, teng Doli sing iso bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kok PDI ora king PKB. Ah misal, lha mboten niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Mboten usah tersinggung. Ah itu wis ngoten niku wis sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok bubar Doli ki yo keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang tidak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar, karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubaligh. Mubaligh itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubar Doli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar. Karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok misalnya. Kulo nembe buka niki. Kulo nate cerita tentang Pak Rum, Pak Rumanto niku kulo nate cerita. Mas Rum, sing pondok ora usah tenanan. Pokoke ngaji, salat semadhep mulon wis kaya umume pondok. Ora usah ngasih lo santri alim nak tepak ya alim ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini ra alim utawa rapati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi buruk. Kowe ora usah bayangno ideal, percontohan ideal, mesti hafidhe nganti lanya, ora dilombakno menang, laris, itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kalau aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tahu maling, ya nahi mungkare wis kadung tahu maling. Bubaro ning Doli wis kadung tahu zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso bandiris alat kelamine macam-macam. Iku modele rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wong wedok sok men dicubles iku iku bagiane rugen aku ora mentolon nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekeki penjelasan. Nah itu kula baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini rungokno tenan. Sampean boleh tidak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampean. Kuwi iki nasih pangeran. Intajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilik di sepuro. Misale kaya ruhin biasane perapatan delok wedok, ya ditulis mbek Allah. Mripate ruhin dosa, atine angen-angen tapi ora kasil ditulis terus mbek pangeran. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoke aku nak ndelok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat di sepuro. Mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Misale sampean guweting mbek tangga, penggawe ning ngrasani iku dosa. Tapi iso di sepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ana kelas atas. Misale ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat. Tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngeduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Jika kamu intas tanibu, jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum
saya atiku. Wes wong zuhud-zuhud ora percaya lah piye wae iku dawuhe pangeran. Kowe kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere hasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Nah, tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalahnya sing cilik iku terus kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuhe Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Dadi sawae dosane roh cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku malane jare Fathul Mu'in nak rifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin wong. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nah sing wong sugih maksiate iku ya padha, nah wong wedok iku padha, melarat sugih padha. Aneh masalah. Ndelok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngagul dunyane padha. Nah itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku di sepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham ya? Ya kene rungokno syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedhe ning ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa pasir. Masamu gunung apa? Watu sitok mboten ya pasir cilik-cilik niku. Niku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gunung. Gambar buaya, mbok gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis gambar dinosaurus sik gambar mobil tanker ya apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus wis dadi gambar putih. Mumpun ngebeki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Berarti akeh bercake kan? Ya mulane taklife taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndurung ning dosa cilik. Iku disebut walam yusirru ala maf'alu. Mboten napa. Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giat ngepol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak ceritanya, mohon jangan itu percaya dulu. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan ada orang-orang Khawarij, sholatnya khusyuk era karuan, posone khusyuk, kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan sholat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istiqlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir, tapi ngelawan tiang Khawarij. Aku apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane itu. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Iya apik wong kafir. Kodene kafir musuh wong Islam. Dadi nak rapat ngono kita serang umat Islam. Kan iya apik. Darani kita ku Islam, mau Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir. Iya apik Khawarij itu. Mulai bener sih tidak ada kenapa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam, berarti darani kita ku cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita, ayo serang orang kafir. Kayak mangkel dia hasil rapate lho. Lah ngono kok ora iso paham ya. Lha boten cara kowe ngrungokno rapate wong kafir mbek wong Khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir jare Rukin. Perkarane rapate wong kafir jek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir.
Apik apik wong kafir. Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mbek wong khawarij. Mergo ning hadis sahih ning Bukhari Muslim, sok ben umatku elek-eleke wong khawarij yamrukuna minaddin muruqa sahmi minar rumiyah. Keluar kok agama Islam koyo keluare anak panah saka nopo busur, gak balik blas. Kok jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong